diangan hajatakan sesasana nanti make dawah gerejakan nggih Pak. Rumah saya kok wenting ya Mas suarane ya. Enting. Mergo apa ya wis lunas mau ya. Si Elisa toh. Iki apa ya wis lunas tadi? Dereng lunas. Wow, urung. Ku nak nyilih separo ya. Jenengan pun lunas dereng. Wis suwe iki karek nglakoni engko mulih aku ya wis ora arep salaman karo Mas Sugeng Haryanto wis ora wis. Wis ana. Ya iki njupuk 50-50 ya. Nggo pipis ning dalan. Neng pom ya butuh duit 2.000. Mau diselu-seli karo Pak Sugeng wisane. Dana India ku meliareng Taman Sari Nusuan Toro
Elisa spektakuler tenan Mas Gareng iki Mbak Elisa. Ora kaya nduk bengi. Wah, les aku. Wah. Mas Gareng. Dalem. Keselen tenan iki. Boten semangat kula kok. Semangat. Semangat. Oh, iya. Aku ki tenan Mas, aku seneng tenan karo Mbak Elisa kuwi. Ya dipekno nek seneng. Ora kuwi kok. Maksudnya pek sak dari rombongan ngoten lho. Oh, ngono Mas. Seneng suarane iku lho Mas. Oh, suarane penak. Seneng suarane kok. Nggih. Aku rak ya sering mengikuti nunggon IG-ne. Wah, ya dalang gaul ya untuk IG barang kok ya. Apa dalang apa? Gaul. Oh, Gaul. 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 Aku wah iki kepeduliannya terhadap seni budaya, tradisi. Luar biasa. Iki Wong iki nek ngono ya seneng dono driyah, seneng weweh, berani berkorban iki wong iki. Jane karepku ki ngene lho Mas, upama sekali-sekali no pamane. Aku kok pengen Mas jogetke wayang golek ya aku bingung ora nggo wayang golek iki Mas. Lah golek sing enten mawon to Pak nek kira-kira karepku ki Mbak Elisa ki tak kon genteni dadi wayang golek sedelok no piye iki? Jadi Mbak Elisa nancep neng nggon tebok. Dadi wayang golek Mas. Mongko wayang golek. Ki dalang yang nglakokne wayang golek ki dirogohi Mas. Apa ya? Piye? Sik tak takokke sik. Kowe arep dirogoh dalange. Piye? Gelem ora? Oh, medeni ya, mosok dirogoh. Piye rasane? Ya golek wayang liyane mosok kuwi. Lah ya kono ki rak ya apike ngono kuwi gelem bantu karo iya apik ya apik wong kono karo aku wis bendak dina awore aku urung tau ngrogoh kok. Ya. Yo Mas Gareng, isih ana panunan Mas. Nggih napa? Panunane mau apa kono iki Mas iki? Heeh. Isih ana sing ngersake jago kluruk. Heeh. Rujak jeruk, ilir-ilir, gending, gubuk asmara. Gubuk asmara. Mbak Markonah, sapa mau? Moka Rumah, Moka Rumah sing diseseli lidi wae Pak. Gubuk asmara iki njaluk dibawani. Nggih. Aku njaluk Mas, coba iki ana pesinden loro sing kudu mok daulat mok dekake. Ingkang pundi? Kontes suara kaya ngapa? Milih. Iki sing tengah iki, sing cucut ora cocote lho iki. Sing cucut iki tengah iki lho, tengah iki. Blitar iki. Tengah niki Pak nek dijenguk tengah niki Pak. Kuwi dudu. Kaya ngene kok cucut niki mekrok ora cucut. Jiro lu iki as tengah iki Pak. Oh kliru aku mau kliru, heeh. Sing pundi? Sisih kene. Iki. Heeh, iki Blitar. Rasida iki. Ora. Tenan iki. Aku gak kuat aku nek musuh kuwi. Sampeyan ora paham to sindene angger lemu ngene iki. Heeh, gak paham. Suwen lungguh mesti ngorok ngentut ngeces. Tenan tapi ya. Ngadeg gringgingen. Kono suarane apik yo Mas. Sae, nek wedok ki sae. Sing pundi niki? Heeh, sing iki. Ayo. Sing wedok wiwing-wiwing. Wah sing irunge mancung kaya plorotan TK niki. Ha. Ngene. Heeh. Asmane? Ayo di anu daulat dhewe. Iya, Dek, ngadeg, Dek. Ngadeg sik. Kene. Dadi supoti apa ora? Engko loro Mas, milih karo sing siji sing iki Bluro, iki Blitar. Nik sing niki Blitar. Ya iki sisih kene. Sing niki Bluro. Bluro iki sisih kene. Iki sisih kene. Iki Segara Kidul. Kurang adoh. Endi? Kidul kidule Segara Kidul. Dadi adoh banget. Ya sentekno. Ki Mbak saka Blitar sik. Nggih. Caranan carane. Sing numpak ndara bayi, sing ngiring ndara mantri. Kurang kompak iki. Wah. Loro Mas sing siji Mas. Oh, iki kurang siji to? Sing ndi mau? Niki nawang lho. Aja. Apa sing iki Mas sing lemu ki kira-kira pisan wis kira-kira wis mblenek. Nganti kaya manuk kena pulut. Kadung tresna dikapak-kapake manut. Monggo Dik, monggo dilanjut. Nadyan lemu Dik, jangan sampai ngentut.
dikenali dhisik. Bladan. Loro iki perawan kabeh lho Mas, tepung iki. Perawan, sik kenalan sik. Saka sing tengen samu kawis ki yen ditindakake saka tengen sik engko bakal apik mukasane. Tur barokah. Nggih. Sing tengen Nduk Cahayu asmane sapa? J nderek tepang. Iya. Kula Diayu Krisnawati. Krisnawati. Nggih. Pi dalem ngendi Cahayu? Saking Blitar. Blitar. Nggih. Wis suwe nderekke Pak Hadi. BPOP Mas. Lho. Krungu ku nganggo BPOP iki Bung. Piye to? Blitar mu lho. Blitar nganggo B. Oh, B ya. Dinggo nggo walidi kok ya. Dek, J ijek sekolah apa wis ndek bojo? tasik sekolah. Isih sekolah nang ngendi? Wonten SMP. SMP sekolah menengah pertama. Mboten Nang ngendi? sampun manak pisan. Aduh. Jenenge ngene iki ora perawan ting-ting ngene iki. Sing penting lak kula pun nate perawan raketang SD terus. Iya. Oh alah, iya. Sing kabare kelas 4 SD Mes Kram iki kowe ta, Dik? Mbak Kristi. Heeh, miji saka Pawiyatan. Krisnawati. Ora crispy lho kuwi. Dia Krisnawati saking Blitar. Blitar, nggih. Terakhir Pawiyatan saka ngendi? Nah, Pawiyatan kok ngendi, Nduk? Lulusan ngendi? Lulusan. Saking isi. Isi Surakarta. Nggih. Sadurunge isi ya wis Pun diseni. Oh, berarti kowe ndempen nang isi pedalangan apa kerawitan? Kula kerawitan. Kerawitan terus pindah nang kebidanan. Kok kebidanan toh? Lah wis lahir kuwi lak nang bidan toh. Sik ya. Nggih. Assalamualaikum. Edan iki. Waalaikumsalam. Gede ya Mas, gede nolak. Pangapunten non. Si gede nona suarane itu Mas. Ukurane kuwi gede. Nyun pangapunten. Gede. Nderek tepang Gladiwano. Kurang gede, ora imbang. Nyun pangapunten. Untuk mendek sithik, untuk mendek ku suarane ben rada adine. Ngene. Masya Allah. Mbok yo Nah. nek guyu-guyu ning ora sama mencep ngono kuwi. Apa nih? Oh, iki ta. Iki lho. Mas. Mencep apa guyu? Mencep. Guyu lho sumpah wae. Wi mencas jenenge. Wi mencas jenenge. Oh, gejala stroke, Mbak. Ya, Mas Gereng. Dalem. Apa cetha ta? Cetha lah kula ki duwe ilmu raga sukma kok. Aja meneh kok mung sukma, liyane sukma tak rogoh kok, Pak. Paring asma sinten wong ayu? Nggih. Derek pitepangan nami kula Fitri Lestari. Karman? Fitri Lestari. Oh, Fitri Lestari. Daleme ngendi? Kula saking griya. Kediri. Alamat. Oh, cah iki tak idoni meteng tenan iki wis. Saking Karanglo. Karanglo. Iya, Karang gue. Lo nanya. Ya menenya. Nanya. Karanglo Sumberjosari. Ngendi kuwi? Karangrayung. Grobogan. Grobogan. Oh. Domestik. Oh, domestik. Iya. Wis suwe mekrok. Anu. Yes. Wis suwe nderekke Pak Hadi. Ampun. Alhamdulillah. Iya. Sesuai mekrok. Ijek sekolah. Tesih Neng ndi, Nduk? SMP nggih. Lah nek semene SMP lah kowe SMA pra nguyui gurumu, Nduk, semene. SMP ki sampun manak pirang-pirang ngono. Mboten. Piye? Mahasiswa. Oh, semahasiswa. Nggih. Oh, isi. Nggih. Semester piro? Semester tua kula. Mun tua saking akeh ngoten lho maksudnya. Oh, ora lulus-lulus. Nggih. Ngekos apa ning ndi? Ngekos. Alamate kos ngendi? Ajeng napa ajeng munjuk sembako napa nyangoni napa pripun? Jeneng wong ki nek seduluran. Nggih. Kok kala-kala aku iki rono ngono wong anakku lak ya ning isi to. Pundi? Nang ngarepe dodol mie ayam. Oh alah nggih. Kan kala-kala aku nilai anakku kan iso mampir. Mampir nyangoni. Ah, ngono. Nyangoni duit lho ya. Ya kejaba duit ya pangestu. Niki wau Mbak Kristina
Krisnawati. Lah ya Krisnawati ndek kanca Kristina mbok ora ngeyel kok. men. Mbak Krisnawati niki wau Mbak Pipis. Fitri. Kok pipis to, Pak? Fitri. Fitri, Pak. Fitri. Pak Dela aja pipis nih. Nah, tak kok nak pipis ngono mau. Fitri, Pak. Fitri. Oh. Lah kok kowe sing Mas, kowe kok tertarik karo sing kuwi mau kuwi apa kowe roh encepane kuwi mau apa piye? Bojo ki nek pun ngeten iki, Pak. Heeh. Beda kalih ngeten iki. Bedane? Lho, nek ngeten iki mesti ragate akeh, wonge ngadi-adi, aleman, gampang nesu. Potongan Nggih. Nah, ning nek bojo ngeten iki kandel ngeten iki. Wonge anteng terus karo bojo ki mesti nrimo. Gemati. Niku saestu, Pak. Wong kula iki pone niki bojo kula lho ya. Lagi mlaku man jarak sampean tang leti to. Lah wis beda. Lho, Mas Gareng. Dalem. Nggih, Mas Gareng. Tindak pundi ngoten ta? Tindak pundi Mas Gareng? Badhe anu nderek wayang niki ngeterke sinten. Garwane niki Mas Gareng. Nggih, leres. Lah, patut to, Pak. Kali niki nggih beda melih, Pak. Lho, tang leti. Mas Gareng. Badhe tindak pundi? Ngawin kejaran, Pak. Lho. Jarane sapa? Gelem ora gelem tak kawin dhewe lho. Kok kuat? Jarane iki lho. Jarane. Itu lho, kalau itu. Kok ngeyel. Niki siji Niki jaran. lho, siji kok Blitar, Siji kok domestik Grobogan. siji kok Grobogan Karangrayung. Lagune. Gubuk Asmara dibawani mau Mas. Sing paring bawa Wah, dua-duanya. Senin, Selasa, Rebo nggonmu, Kemis, Jumat, Setu nggonmu. Ya. Minggu nggo suntik. Coba. Saka sing iki sik. Ya, Kaya ngopo? Karangrayung. Urung iki mau urung ya, urung. Wah, Pak, ngentut wae apike kaya ngene aja meneh nek nembang lho. Wah, apik. Sik. Kaget. Lho kaget lho. Dimiki. Ayo, tak mik lho kok ora mbok mik. Ayo, dicekke nggo Pakde. Wis sing tanggung jawab kudu kowe lho Mas. Banter-banteran kok. Nyingkar nyingkur Kose Pak Endagel sik. wiwitane nyingkar nyingkur. Mas Gareng. Dalam. Wah, iki bojomu sing kiwa. Deniki Sing kiwa. genti sing tengen. Rasa Mas, upama dipadake upama rasa ki nek rasa upama kuwi pakanan utawa buah-buahan utawa sejenis apa apa? Nggih, nek sing niki. Nek sing niki barate buah niku jeruk. Jeruk apa ini? Jeruk sing saka Amerika. Tak adohke sisan. Nek kuwi Niki bligo, Pak. Ora enek bligo ki ora buah lho Mas. Sing digawe kolak kae apa, Pak? Sing waloh. Waloh. Lah ya lak kancane to, Pak. Ya waloh, Pak, waloh. sing apik sithik to. Waloh nek dibuka lak terus kuning ngoten iki to, Pak. Sebab madhep parono. Lho wis kuning, Pak. Lho wis kuning. Lamine. Waloh. Mau apa sing ngarep mau? Bligo. Nganggo P. B Mbah Hadi B. Ayo, sapa iki? Sliramu Cahayu, mangga Cahayu. Lingesan yen ke Ya. mutan. Wah, Dian. Jajal to Mas, aku di bojo kaya ngono ku njajal kowe karo bojo. Sampean di bojo kaya ngene iki nyepaki tangga, wis to, ngene iki raman. Kok saged? Tinggal nang omahku nyepaki tangga, go ning panggung ya nggo dudul-dudulan yoga ngene iki.
golek bojo ki sederhana lho Pak, tak omongi Pak. Sing apik ngono. Golek piyai kene sing umur 25 wis mayar cepake kinang rore mason lancar ngono ae Pak. Ngono. Kok dadak ngene iki ragate akeh Pak. Jajal to Mas. Jajal. Upama kaya ngopo lho Mas? Kiprahmu kaya ngopo? Kowe ndek bojo loro ki carane ngudang bojo ki kaya ngopo ngono kuwi aku pengen roh Mas. Cahayu katresnane pun Kakang. Dalem Kakang. Ana donya iki ora ana wanudya kang sulistya ing warna kejaba mung sliramu Cahayu. Apa iya Kakang? Sawangen pucuke cemara kae. Ana manuk loro lagi andum katresnan loloh-lolowan. Ning kok eman burine ana bajing ya Cahayu. Dadak nganggo bajing. Burine manuk kae lho. Lah iya. Bolone bajing iki Mas. Wong lemu, wong ayu. Aja sia-sia. Lho, wong bojo kok sia-sia, wong ayu. Pripun Kakang? Aduh, tenang. Pripun? Kok tricimu gede. Aja ngomong kaya jahe lho ya. Piye lho karo bojone dhewe kok malah aja bloko to Mas. Nek kalih niki ora nganggo roman-roman apa? Lah pripun? Nek kalih niki kan kudu nganggo roman. Nek niki orang pemaja-aja ora nganggo roman. Niki aja bloko terus kok drijimu gede. Nek ngeten niki kalih niki mung cukup mlaku. Heeh. Karo ngene terus gantol sikil. Ayo ning kamar. Ngoten niki tak. Ngoten niki tak. Karo mlaku karo Welik tenan aku wah wis. ngeten niki ta. Heeh. Ya Anak- karo anak- mlaku. Nah, mlaku to. Heeh. Anake wis turu ayo nang kamar. Ngoten niku tak. Ngoten niku. Ora tak kei lho. Fitri, wow dinyek tenan ae iki. Dinyek tenan ae iki. Apa kuat? Nesu ngono lho. Ora kuat. Lah kuat apa ora? Lho. Rencana kuat, rencana. Rencana lho. Ya mau kata-kata, Dek. Dek sliramu ditutokne ya Cahayu. Lelampahan Kakang Wuri Milih ndi Mas? Tutupno apa bojomu sing sisih? Bareng. Oh, bareng. Bareng. Aku pengen kaya ngene lho Mas. Kenting kentang kenting entak kentung kentang kentung entak kenting. Niku napa to Pak? Ngutang bojo lho, ngutang bojo. Kaya ngopo lho. Kaya dadak kok diutang, "Gah, aku ndak teko ngendi-endi kok." Nah, gidak dhewe. Anak moblok dhewe. Anak senuk dhewe. Anak senuk dhewe. Was. Ya ngono kuwi sing tak karepke. Lu. Tresno tulus nadyan minggu buk asma Ayo Sak. liwat aku kelingan kudunae yen aku leren
tuku buku catetan sing umbul donga. Catetan nggih. Senes cawetan. Wong iki malah ora nganggo cawet, anu catetan kok. Catetan. Catetan ya, Dik. Sing ora nganggo catetan sing ndi, Mas? Pak Dalang ki marah-marahi ae. Nganggo ya, Dik. Nganggo. Tiliki apa piye? Ora urung yo mbayar kok rasa. Catatan sajroning tan loro saya marani. Wah, edan. Ya. Kowe dadi luar biasa. Pesindenake iki bebas, Mas. Iki uga ana pamundutan, Mas. Dawuh, Pak. Ya saka panjenengane Songsong Agung, panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto. Relasine pancen akeh tenan. Nggih, nggih. Ya. Wonten dawuh menapa? Wiwit saka daerah, provinsi nganti temeka ing pusat. Mula Ramoka, Mas, pembangunan ana desa Kejawan kene luar biasa. Luar biasa. Malah niki nedeng-nedenge membangun, Pak. Membangun. Nggih, muga-muga pembangunan utawa yang sedang diadakan bentuk pembangunan ini ndang cepat selesai, tidak ada aral suatu apapun. Ya. Amin, amin. Iki beberapa titik saka panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto sing wis dilaksanake lang durung lan uga wiwit taun iki, Mas. Bidang pembangunan. Jebul uga disengkuyung lawan panjenengane wakil saka daerah Kabupaten Grobogan, panjenenganipun Bapak Mustain, ugi Ibu Farida. Lan panjenenganipun Bapak Ali Farkan. Iki wakil saka daerah utawa DPRD Kabupaten rakyat Grobogan sing nyengkuyung lawan desa Kejawan kene. Ngoten, Pak. Mula pembangunan ya luar biasa. Di luar itu Mas Gareng. Ngoten. Ya saka panjenenganipun Bapak Sugeng kang minangka dadi Songsong Agung ana ing desa Kejawan kene. Wah, wis tak kandhake mau ngarep, Mas. Pancen luar biasa, titik-titik jalan. Titik-titik jalan sing ora kesentuh maka dampingi malah iki ya wis direncana cor kabeh. Cor kabeh. Terus tahun sak pungkure Mas Gareng. Kaya saluran-saluran kuwi wah dimodali karo panjenenganipun Bapak Sugeng dhewe, dikeruk dhewe, Mas. Nah, dibiayani dhewe. Iya. Sanitasi air. Oh, apa, Mas? Sanitasi air. Dudu aliran air. Oh, aliran air. Nah, irigasi ora sanitasi ya. Lha apa to? Sing nggon sanitasi air. Ora kuwi. Irigasi. Oh, irigasi. Lah iya kuwi. Oh, kata-katane kuwi. Ya, wah luar biasa pembangunane lho. Lali aku. Kata-katane apa? Irigasi, sanitasi ya. Oh, dhewe-dhewe nu takok karo Mbak Elisa kae. Ayo tau. Engko nek duge Elisa wis teko kontrasepsi kono engko wisan. Ora iritasi, ora ereksi kuwi lho, Mas. Alah. Kita cocok aku nek melu dalang iki cocok aku. Ora ki yo krungu-krungu are roboh saluran roboh.
Yes, pokoknya napa sing dicita-citakan warga masyarakat sesarengan kalian Pak Sugeng Haryanto dipermudah segala urusannya. Luar biasa. Menciptakan masyarakat yang semakin maju, semakin makmur dan tentunya tetap dalam ranah persatuan dan kesatuan. Dalam bingkai NKRI harga mati Pancasila sakti jaya dan abadi. Akeh menteri. Oke Pak, oke. Tur ora sandadak diragukan Mas panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto. Bab kapabilitasnya, integritasnya, kredibilitasnya akuntabel dan komprehensif. Bahasane sampean dhuwur lho Pak Sana. Bahasane sampean dhuwur. Kredibilitas apa mau papahansip terus wah kok ono papahansip lho. Kuwi mau sing jenengan ngendikake bahasane intelek. In masuk telek mambu. Selalu. Iki pamundutan palingan saka panjenenganipun inggih menika Bapak Ali Farkan, Bapak Mustanugi panjenenganipun nggih. Bapak Ibu Farida. Nggih. Nyuwun inggih menika Tombo Ati Mas. Selawat Tombo Ati. Ya. Kalau mau sampun Pak. Kula dandan mau pun selawat Tombo Ati. Oh, sampun nggih. Nggih, sampun. Ya, alhamdulillah kalau mau kunjuk panjenenganipun tetiga. Leres. Kok ndak nggon kasete kok kuwi neh lagune. Nggih. Nika wonten pamundutan Mas Gareng. Mbak Elisa mangke diaturi jumeneng ya pancen iki bintang tamune panjenengan karo Mbak Elisa. Nggih, wilujeng dalu kula Pak Wartono berarti pegiat budaya Kabupaten Grobogan nyuwun tembang nggih Sosideman. Mbah ingkang nggih ngripta Mbah Sukron nggih. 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 Mangke dipun aturaken nggih saged nggih Sosideman. Ingkang menapa rumiyin menika Rama? Napa anu niki sih kalih. Lah nika Oh, ampun mangke. Oh, nggih. Mangke. Oh, nggih. Sirkus lek arep nonton kula iki kok. Aja kok kene klirike iso nonton. Nggih, iki Bluro siji Purwodadi. Yang Blora, yang Purwodadi mangga berpacu dalam melodi. Dados. Ya. Sluku bathok ela-elo asirama menyang Solo oleh payung macetit paman deni kayen urip kulit apal tembang kuwi Mas? Sluku salah. Oh sluku bathok Pak. Senes usluk kok dadi keseh usluk bathoke diusluk si Rama diusluk wong mati diusluk kok lagune ndak usluk Pak. Kayak sing lemu lho Mas njaluk diusluk sing tengen saking ya ditepengake Saking Blora. paring asma Mbak sinten? Ji nderek pitepangan. Inji. Kula Mbak Lilis. Oh, Mbak Lilis Blora. Oh, alah nggih. tepung to Mas? Sok nderek campur sari, Pak. Nggih. Dugi Sragen. Dugi Purwodadi Grobogan niki Mbak Lilis campur sari Sukardi Laras nika. Sing bener to Sukardi Laras. Piye maksud iki? Larase ra iso dilaras kok Pak gamelan anyar dilaras kok. Sukardi Laras. Mbak Lilis pun apal kalau sering ketemu.
Nek iki wis genah wis wong bojone sesuk ngeterke rasate kok statuse. Nek sing niku wau Blora sing niki nah coba Purwodadi. Nggih, paring asma Mbak Nawang. Mbak Nawa. Sing niki wau panjenengan asmane Lilis Saking Blora. Blora. Panjenengan saking Purwodadi, asmane Mbak Nawang. wis cetha to Mas. Lah piye to? Mbak O, Kok Mbak O to? Mbak Nawang O. Nggih. Ngapunten niki wau tigasane kula sedanten dados nggih. Ngoten niku lho. Rondo anyar lho Mas iki. Non Purwodadi. Oh niki rondo to. Hah? Rondo anyar. Niki Arep tenan apa piye? Hah? arep. Arep rondo. Iya. Tak dukung. Ya aja dipertahankan. Ampun, Ya harus ampun. bertahan. Nah. Harus setia sama suami. Ya, kaya ngene kok rondo ki praya maneman. Blora, Dik. Ya. Wiwitane Ora ana sing elek Mas suarane Mas. Sae sedaya, Pak. Wah, apik kabeh. Sae pik. kok pek lho. Sae pik, sae to ora pik. Apik. Iya, cocok. Anggerek sang peki priya bagus kang olah daya Ya, Kae gawane iki. apa ora mau pindah Mas? Mengke kersane pindah piye, Mbak? Oh, iso pindah dhewe. Nggih, iso pindah dhewe. HP. Ya. Maka sawan Sik, asmane sapa mau? Mbak Nawang. Mbak Nawan. Oh. Jenengan kok remen tanglet terus toh? Soan. Jenengan sinten? Oh. Aja mencep ah. Mboten sing kalih mau jenengan rayu-rayu bareng iki sing metu kok gak dirayu-rayu Jaluk to, dirayu lho, Mas. Mas. Kan yo meri to. Ampun sekali-sekali iki bojo 4 po 5 ngono to Mas. Heeh, bojo loro iki wis biasa Ora, lho. Biasa. Bojo siji Wong bareng kondang kok gur loro. Loro. Dek Nawang, balik mau nek ngerayu sing gedhi kok ketoke kok piye? Tenanan. Jajan Oh, iki Mas. cilik-cilik. Iki cilik-cilik lho, Mas. Sesuk dhewe awakku lagi ora patek penak. Lha kok tak keroki, Mas. Lho, aku lali ro ngombe biomoringa, Dek. Apa kuwi? Iklan wi sambil iklan. Apa mau ngombe apa mau? Jamu tetes herbal biomoringa. Oringa. Nggih. Oh, Ampun kleru biogas, nek kleru biogas dadi ning ngeten iki, ngobos ngeten iki. Jenengmu sapa, Mo, Dek? Oh. Mas Gareng. Nun. Nah, ditonton kaya waito puyengan ya Mas iki wong loro iki. Kaya waito puyengan. Nah, nek sing iki waito kae Puyengan. Puyengan. Niki kembar kok, Pak. kembar lah ya. Kembar. Sing iki lewat ngarep, niki lewat mburi. Kula lewat cendila. Ayo rampung kesik. Iki Ya. bawa karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Ya. Sawan menyang kota gedhe. Ya. Bandara Traskayun. Mas Gareng. Kalau jajange madep gitu. Sampeyan ndak kaleh.
Sampai ini ngombe wae engko nek kepoyo piye? Wong isane ya lagi ngombe lho, Dik. Eneke ya sing lagi diombe Lah kok. kok rene to nek wong ayu. Mbok anu, Mimi. Senengane tawa-tawa. Niki produk gagal, Mas. Tak tutup. Wis ra sida ora urung malah engko mumet aku malah entuk susu kedaluwarsa. Lah kok kedaluwarsa lho? Lah wis espeyet tak ya. Oh, iki ngono isek nguripi wong pirang-pirang. Aku tak ngombe aja diceluk ya. Selendang kuning. Mas Kereng. Ya. Kang saking Kang saking wukir. Ya. Swara kurang permono neng wasis Cocok. Pindah tempat. Nah, coba kayak rom marang bendara sang tias balik ini sing kepenak. Jenengmu siapa, Dek? nawa Diah Sulistyo. pijer nyincangake alih Jane nek nganggo regel ngono ya penak jane. Yo. Terus terus tresno Ya. luwe becik paten ana timbang berpisah lewat kincang alismu kelawa sani Ya. atiku senangyan wasling serius aku isih mampu ladeni solamu mongko kowe bocah durna sakian bocah durna jiwa rakyat pokok durna Mas. Aku nak sineng kuyung kanca-kanca akeh ngene iki Mas. Wah. Tenan jan semangat tenan yoga kok ana selawe. Dite sapa sesuk iki?
Kula nggih nembe ngertos niki kok, Pak. Ya. Yoga kok pirang-pirang, kok pirang RT niki. Kaya apa? Jenenge formasi komplit iki. Informasi sing komplit. Ya, Pak Hadi ki tahu kok yoan mayang diringi kaset VCD ya tahu kok ya. Ana panggilan. Perwatan. Nah, iki formasi komplit mula ngeten iki perlu diuri-uri, perlu ditingkatkan kesejahteraannya, Pak. Kanca-kanca ngeten iki, Pak. Meyon. Kowe iki malah ngencengi kok Mas. Hidup Yogo. Mas Gareng. Niki wau tak batin. Iki yoga apa iring-iring lho ngoten. Lah kok pirang-pirang ngoten. Lah aku ki tak dem-dem ben rada miring ngono kok malah mbok supoti ya. Wah, ya njaluk. Yogane menika nem sedanten nggih Pak Gareng nggih. Iya. Yogane nem sedanten lho. Nom kabeh. Sing paling bocah ngertos jenengan. Sing ndi? Niki. Oh niki tesih pau tok dereng tungkul untune. Nggih. Oh. Karo kakung kok. Lah nggih. Ya. Urip ana kutha gedhe kowe tak Dangdutke yo. Yogo. Jenengan apa ketuane geng Yogo ngeten iki to? Kok kompak penggerak kesejahteraan Yogo. Oh. Hidup Pak Gareng. Yo hidup wong tekan kene kok. Lanjut mboten niki Pak Gareng. Lah dilanjutno. Nggih hidup Yogo mulai mboten? Hidup meneh mboten. Oh, mengko. Engko wong wis urip ki aja diurip-urip meneh, kok ndak ora urip. Ya piye carane no? Nawang saged nguripke lho, Mas. Urip ana kudu Kowe tak tukake omah
piye nek pengrawit semangat ngeten iki coba Mas nggon suwan dibaleni khusus saron demung tok Mas yo jiro lu ya kaya ora patek kompak iki. Anu, saron tok. Yo, si. Apik. Saron tok. Si. Tak engko tak usulke kesejahteraan yoga. Hidup yoga. Pucet dalange iki engko ya. Ayo Mas saron Mas. Jiro lu ya. Niki leren peking tok Mas kamu biar ya peking tak jaluke kesejahteraan hidup yoga jiro lu ya jedor tok kompak lho Pak ngeten iki wong donya nutukmu nggawa masalah saka ngomah no kompak rak sing gerakke kowe to Mas lha nggih kudune sing gerakke kuwi ya sing tanggung jawab maksudnya piye lah ya kuwi nek ana kesejahteraan mundak iki ya kudu sing gerakke sih lho lah kula ki lak mung penggerak kaya pesinden dagelan pengrawit ki lak anak buahe dalang sing berhak bertanggung jawab dalang pucet siap nah ngono tambah mung selawenan nek kok ping pira kuwi Mas hitungan ping akeh banget wong nyak niki rombongan rampok kok Pak akeh banget nek niki ora apa-apa sing penting semangat mangkat kabeh malah sing niki enten sing paling mulya niki sing ndi Mas kuwi malah kaya entuk kos-kosan dhewe kuwi wah nang kono kaya wong ngekos disengkuyung pengrawit ngeten iki lak seger suasana luar biasa nggih ning yo ora gur dipangan seger tok iki terus terang urusane sesuk lho Mas nek saiki aku ora nggo duit terus lha ya sesuk ora apa-apa ning lak wis disekseni to wong ngendikan ki pamane wis lingsir wengi yahene iki mandi-mandine ngono kuwi raketan siap lah yang selawit tok lho Pak engko tukoke soto duduhe sing akeh ngono wae lah ya wis iya ya wis pancen ya kudu disempuyung ngoten kok Pak harus nah untuk pangan bareng kok Mas aku ki terus terang kok karo kanca kok pancen nek anggarane sithik aku yo ngomong sithik kok Mas entuk sithik didum sithik entuk akeh didum hidup dalang Pak setunggal kali sampun niki wis pupuran ki mbok kon nonton wayang tok apa piye jane wah iya aku jane jese seneng Mbak Elisa kuwi ya jane lho ya entuk iki ngene Mas iki kudune ada kesepakatan nganggo goro-goro apa iki dilanjut langsung los nganti tekan jam 1 lho iki ning terus rampung kok ayo milih wis pas masalah dalange serasah mikir lakone wayang engko nek ora tutuk sesuk dalange rene nyeritake lakone apa ngono wis ngono ae sing penting jaga sejahtera sing mangguli debok kowe Mas ya engko tak ceritake sesuk ya
Rene mau nyritani anu lho ndek dalu nika lampane ngeten. Mangke terus ngeten kepanggih ngeten mati to. Lah mati terus ngeten dadi rondo lah terus kula teko. Nah ngono. Nyeritake tok. Wah wis, monggo anggar kesuwen ngorak arek wayang ngene iki. Lah, bojomu Mas, bojomu. Werkudara ya apa iki kelenger kabeh. Stakok Gatot Kaca lah ya Gatot Kaca. Minggir. Wis mbok apake mbok tuti mesti iso. Dek ya Dek. Kowe nek wayang simpingan kok iso mendem lah ya. Mendem. Mendem ya, Pak. Aduh, ya. Wis. Wah, iki nek dituntun ya jan kanu Mas, apa ki? Apa sapi Brahman tenan Mas ya? Tenan kaya ngono diarani ngorok ngentut ngeces ra gelem. Tenan to Mas, wis tau niteni tenan Mas. Ampun. Model ngono kuwi. Tenan iki. Tenan lho nek turu wengi, Pak. Turu wengi niku nek wis nesu. Wis mengkurep engko diwolak alik ra iso kaya wong dilem Alteco. Bojo kula dhisik lak ya ngono kuwi. Apane sing dilem Alteco? Wong niku anggere turu mengkurep niku. Mongko wong lanang nek mulih mayang lak ya pengen to. Kula gareng cerdas kok. Ambene tak kerowok kok ngesor, Pak. Keleru nggon dengkul kok, Pak. Elisa sik ya. Elisa. Oh penyanyi nih sih. Oh bareng penyanyi. Oh bareng penyanyi ya. Aku jane ngene lho Mas. Pripun. Iki greneng-greneng saka panjenenganipun Bapak Sugeng. Jane kepengin fragmen Mas, ora ketang mak slap. Wo rasa. Hah? Wah iki ora usah iki piye. Niku sing mriko pun teriak lewong lho Pak. Niku pun teriak lewong. Oh lewong. Kene iki mbake nggih nganu selak Kukur Mas, kukur. Gatel to, Dik? Gatel. Ayo Kakak sama aku nyanyi dulu kita. Ayo Kakak karo kakek rene. Sama kakek sama. Kadek yen Mas Gareng kok ingin ngono, wae iki nggo napa to? Rezeki ya, Pak. Rezekine ngeten iki. Nek ditolak ya ora apik. Nah, lah tenan to. Ayo. La. Ya. Sor. Panggah melek masih. Yang ngene kanane ora ya. Ora mau lho. Kira gak semangat. Ngapa lah Pak De? Ya mong angen-angen kok, Dik. Oh iya. Tenaga wis ora nutut kok. Masuk. Nek karo Mbok sangu gecek-gecekan kemangi apa ngono lho Mas. arep nggo apa malah tak gecek liyane engko kok. Tak kenalan riyen, Pak. Ah ya. Dedek. Dalam. Kamu mananya siapa? Nama saya. Kamu bertanya? Hah? Kamu bertanya? Piye? Ini nyanyi. Hah? Kamu nanya? Piye? Kamu nanya? Hah? Wah, nah iki. Bocah milenial kok ditekoni nek jaman dhisik lak nduk jenengmu sapa? Kula Hadi, Pak. Lah ya ngono ta. Nek cah saiki tekoni jenengmu sapa, Nduk? Kamu nyanyi ya? Kamu nyanyi ya? Milenial kok. Nama Iya, Mutiara. Mutiara. Aku bar nyawang kowe ya. Terus nyawang kowe. Ijek tangan ya, mulai ya. Mulai ya. Mas. Mas Gareng. Nun. Kira-kira ki cara gedhe ndi Mas iki? Apane to? Oh gak iki lho amake karo bojomu sing mau lho. Ya padha ngene iki mekroke padha ngene iki. Wis pokoknya pertahankan ya. Kain bludru jangan disikat, kalau disikat rusak bludrunya. Oh duwe bojo lemu aja dipegat, nek dipegat eman nglumbruke ngono ae wis. Kamu tadi namanya siapa? Hah? Coba bisik-bisik. Kalau kamu, Dek. Kok iso Roni iki lho? Ahmad kalau jenenge. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Sampean tanglet. Ici. Nama saya Rina Luciana. Oh, Rina. Oh. Rina tuh rintihannya nakal. Ayo rato. Lagune Lewong ya. Oke, lagune Lewong. Lewong Kerino Pak. Lah, Sing apa? dangdut dulu ya. Oh, sing dangdut dulu. Ikan dalam kolam yuk. Boleh. Oh, sing bila ingin melihat lubang
Ikan di dalam lubang. Kolam. Lah ya kolame nek lubange ngono lho. Kolame nek lubang. Ana cope. Mas Gareng. Non. Oh ya, engko nak wis ngombe wae tak delok. Lah nggih. Iki pedes soale jahe ya. Mula nek awak aku sanggup payung. Lah ngalih ngono bener. Nah, wong gerar dinggone arep nonton penyanyi. Lho, melenos Mas. Wah, iya kaya dikei neon 10 watt mening ngene. Sing rugi aku lek iki. Hah? Rugi aku. Lho. Wah, wis. Angel. Ora trima ya Pak, jar aku nutupi ya Pak. Waduh, wis. Ya ben joget kok. Heeh. Yo, apa diaturke Mbak Lisa karo penyanyine. MC-ne Mbak Lisa ku lho sing iso. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. Mas Gareng, Pak Sugeng iki diaturi munggah neh. Wah, iki nang dangdut tuh senengane. Kata sama menggoda kamu, kalau dia senyum tandanya hati gak mau. Mas Gareng. Iki ono request lumentar. Wonten jamu. Channel Pasopati, Mas. Oh, dari live chat. Stefanus Prastoto Sugeng Dalu. Nggih. Cak Eko Setiawan Surabaya Sugeng Hamiresani salam budaya. Nggih. Wah, nggih. Haryanto bagus, Mbak Elisa makin jaya selalu. Amin. Luar biasa. Nggih. Stefanus Elisa sinden milenial cantik. Wah, cerdas dan peduli, semoga bisa jadi berkat bagi semua orang. Mbok berkati kowe barang ngono lho, Mas. Amin. Napa niku Pak? Nyuwunipun lagu, sapa sing iso Mbak iki apa aja dibanding-bandingke? Apa Mangkupura apa Joko Tingkir? Nah, iki mau diaturake. Milih sing ndi? Oh ya, Mangkupura aja ini. Oh, Mangkupura. Ya, cedak iso. karaoke. Nah, iso, Mbak. Bisa. Ya. Yo, Pak Robi iki Mangkupura diaturake. Ayo Pak Robi. Rabi apa Robi? Pak Rabi. Ruby. Mangkupura Negara okean Dembe pupu Istimewa kan, sampe munggane Semeru Mangkupura tutu Lang. Tak sesuk tunggal malih. Napa niku wau pamundutan lewong saking Oke, masyarakat. pemudanipun panjenenganipun Bapak Sugeng Haryanto. kadang-kadang pemuda Kapurih nglegani Mas Gareng karo pemuda-pemudanipun. Dilegani terus pancen full hiburan Mas, full hiburan. Panjenenganipun Bapak Sugeng menika. Monggo. Pokoke desa mawa cara manut karo sing nanggap. Ngaten. Ya, cacat. Monggo diatur tembange Liwung. lewung garape napa manut kanca-kanca. Mau wis diaturake ning iki ya panyet lho, iki akeh neh Mas iki. Wah, abang-abange 5 nganti iki Mas. Ya engko nek ora cukup wektu limbukan ya gara-gara. Lah ngoten. Oh, gara-gara sih Mas ya. Oh, tesih tenang mawon. Cocok. Nah, yo satu lagu lagi ya, Liwung diaturake. Ya, Loh. Oh, Liwung neh Mas iki Mas. Liwung nggih. Ya. Gamelan napa keyboard niki? Gamelan napa keyboard Pak niki ajeng pundi? Oh, keyboard mawon. Nggih. Sing nyanyi Mbak Elisa bareng karo penyanyine loro. Ya. Ya, apa campur-campur? Ya iso. Larasnya mboten sami mengke nggih. Mboten sami, nggih. Ajeng keyboard napa
Aja gamelan derek. Oh keyboard aja ya. Ayo Pak Rabi diaturake. Satu lagu lagi ya. Nggih. Wah, aku rapati cetha iki Mas Gareng iki piye iki carane maca iki, Mas? Ngangge kaca tinggal nggih. Oh nggih. Oh nggih. Ayo Mas, yo. Cinta. Satu menit iki kok iso liwung nyuwun malih nggih, garap gamelan ngoten nggih. Oh double. Hah? Lah sakniki berarti kalih sindene ngaten. Oh lho karo sindene. Nggih. Cara ngendi, cara Jatilan apa cara monggo Sragenan apa? Hah? Cara pundi mawon monggo. Sragenan lewung. Yo iki ngadeg sik. Heeh. Ngadeg kabeh garap tak tuntak. Jajal wiwit saka Nawang, Mbak Lis. Iki pokoke saka Blitar, Kediri, Trenggalek, Tulungagung, Pacitan, Ponorogo, Mospati, Ngawi, Madiun, Nganjuk. nah Nganjuk, Purwodadi, Sedadi. Sedadi katut iki. Heeh. Yo ngadeg kabeh. Heeh, diaturake. Kaya ngopo Mas katiasane iki presiden-presidene iki ya dah sing rekoso iki sing lemu dhewe lho Mas Gareng Aranggono candrane Mas Candrane coba nganu coba karo iringane nganggo apa Mas kayaknya Mas anu ku lho apa jenenge nganggo ngantenan ki lho Mas coba dicondro Mas Loh, nganggo dicondro barang to. Ngantenan. Wong ora arep sak lewung ya dadak dicondro. Ya. Ya. Apa iki? Loh, kok condro kok Mas? Ayo jogetane Mas, goyangane ditata. Kanan kiri kanan. Gerakane padha, gerakane padha. Iya. Iki lho Mas, tontonan. Iki nggawa per iki.
setengahane. Lho. Fitri kok kakumen lho iki. Ayo madepe. Mas Gareng. Iki kok Fitri kok kakumen to jogete iki. Kae lho sing lemu dhewe iki lho. Coba Dek siji-siji Mas, Mas siji-siji Mas. Coba bayang Mas apa? kendange Mas. Tok gentuk atau gentuk. Pargoy. Pargoy tok gentuk. Ya. Kowe nduk. Namangi pancen didudohke kok. Iki malah togi iki malah kudu nrobot bae kok. Iki Sing salah iki sing diarani tuwa-tuwa ning kelobot iki ngene iki. Dhuwur tuwa ning ngesor iso modot ngeten iki. Lho mau ranguk-anguk kok mandang diduni koyo ngono kok terus ndengak ini kok Mas. Anu ngene. Madepe rono ning Serong Rono. Oh, jajah. Serong Rono. Oke. No. Ora mekan aku, ora mekan. Ayo kayak ganti kowe kayak urut iki lho arep ampaske iki lho. Nano. Ganti nano. Iya kok ngono piye? Nano. Terang. Wabil khusus Al Muharram menunduk tak ajari Iya, piye contone piye? ngene khusus ngene Iya. aduh wetengku rada mules lho ngene Wabil lah sing diobahke ikine lho Kuwi pundak kuwi. iki lho kene lho gonjol ngono ya kurang duduk nek utah tak tadane nek utah non Duh aku wedi. sing isinya ya terus ayo terus terus wes kebar begonangnya lewat Mas. Bareng iki mau kaya dene ngerti Tuhan yang Maha Esa. Jenenge cinta silit ngene iki Mas. Padahal kan aku karo kowe kanca plek ya, Pak. Kanca plek. Entekno, Pak. Kan ngerti Tuhan yang Maha Esa. Oh iya, nggo jamu. Piye pipise cek? Ombe sik. Ombe. Ya, diombe. Iya. Rasane piye? Ya. Iya. Pipise cek lancar pipise. Kayak ngene iki Mas Sugeng sampean ora arep nanggap neh. Iya yang ngene iki. Ki sing kental apa sing encer ta kimu? Eneng ke melu. Kayak apa? Kono rong tutup ya. Mangku bural. Rakian. Endi mau? Mencep meneh. Iki lho ning ngene dhuwur iki lho iki. Oh Fitri iki ya piye? Mbok mangan-mangan beras abang mbok piye ora iso kurang jane kok. Oh ya kaya ngono kok Mas, piye? Ayo kembali ke formasi. Siap, gerak. Setengah lencang kanan, gerak. Lencang kanan iki lho, lencang kanan tangane. Tegak, gerak. Kilwa jukit. Sikil kiwa maju sedikit. Kil ngensul, sikil tengen nusul. Ngan kok ri, tangan kiwa dokok mburi. Ngan rokong sing cekor. tangan tengen garuk-garuk bokong. Oh lah,
lamar aku. pengen bersama sih. Ya, ada. Wani ngene. Mas Gareng kena ilre Fitri ya. Mau aku dah aku jaluk tinggalan cawet Fitri lah. Apa kaos cawet? Aku buat jaket toh. Argo jaket toh. Siap ya. Sabda Pandita Ratu mring sliramu ana ing sisikku. Bener kok ora nyanyi. Oke Gusti nilani tresnaku bakal kinapa mati. Sar ulah balik lo. Pangapunten timbangane nangis tiyang kathah nggih. Kakung pengin joget teng ngarepan. Dadi instruktur mangga. Ora apa-apa wis ngambon karo. Nek ora dilegani kaya sing penting wis ngerti Tuhan yang Maha Esa. Ayo ken titiroke anak-anak ya. Titiroke anak-anak. Ayo. Rokoke laris manis tak entekke. Sida apa ora? Gak sida. Mau kedua kan kepindah mas, coba mas, aku ben berasuk mas, ben berasuk mas, ojo kue itu nyemprot nih lo, kerek semua. Ya kayak, mana mong niki nek wis rasuk terus masuk terus ngadeg terus joget tak ya. Drak. Ayo ngadeg. Asik yo. Drak. Ngomong ngadeg deh. Ngadeg. Kebudayaan apa taron ron ngene lho putune nonton streaming lho Pak niki wau mlaku nang ngarep TV ora muni Mbak Edan. Oke yuk rampung ke Dik ya Kinorban Jiwara ya lungguh dhisik. Wah semangat luar biasa. Sedudu wis krasa nek diombeni mau ya Mas ya. Nggih. Dadi anget meneh. Nggih, spontanitas terus langsung. Semangat to. Ketoke gathuk lho Pak ngeten iki. Jadi murah apa-apa. Lagu napa? Rasah Bali nginep ya Mas berarti ya. Ya, lagu nginep. Nyoto Mas. Arep nanggap tenan Mas mbok menawa. Lho lah nggih. Niki kanca-kanca nom-noman tasih ngersake setunggal lagu mawon Mas. Oh ngoten nggih. Setunggal lagu. Ning ora cetha Mas iki apa aku ora cetha Mas. Oh dereng saged. Oh nggih. Maksude anu dilintoni sanesipun nggih. Sanesipun. Ya, monggo Mbak berdua. Berdua. Nah, terakhir lagune ya Mas ya, terus dibatutake yang goro-goro. Nggih, diparingi sanes nggih. DJ monggo.
sanes apa ora wong loro sisan kae Mas? lah pun monggo kula manut kok Ayo kok. wah iya